tiban pusaka jeblok diadamu parat kowe. Petro. Pak. Pak. Aduh. Pak. Pak. Oh. Gang. Gang. Ngapa? Bapak ne? Lho, kok kenang linggis? Kenang linggis dhukulmu ki. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Yo jagat mangestung karo wayah Bathara jagat nun sewu yayi. Sampun kinten kula nglangkungi dhateng panguwaosipun Alindra Ngamarta menika babar pisan boten. Namung sejatosipun nuruti dhateng pekabaran ingkang sampun sumebar warata. Saengga kula lan Kaka Prabu Mandura paripaksa sowan dhateng negari Ngamarta ingkang estunipun namung badhe nyatakaken jebul pinanggipun kepara nyata bilih kadang kula panengah inggih menipun Arjuna. Sawetawis boten sowan wonten negari Ngamarta. Monggo kabar ingkang sampun kula tampi mendran saking kasatyan Madukara. Nggih. Kandhangken kula sowan wonten negari Ngamarta ketitik yayi panengah boten katingal sowan wonten negari Ngamarta. Menika nandhakaken bilih pekabaran ingkang sampun sumebar menika kala para wau saestu kadang kula panengah inggih menipun Janaka nilar kasatriyan. Monggo sampun sawetawis wekdal akarya bingung inggih menika pun kadang kula yayi Wara Sembadra. Kaka Prabu, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang jernyatanipun kula boten saged angemutaken dhateng wewatekanipun kadang kula panengah pun Arjuna ingkang pendak-pendak tansah nilar kasatriyan agadamel kapitunaning garwa putra. Kaka Prabu malah mugi dados ing kawuningan etanganipun sampun dangkep tigang candra klenggan sakmangke menika kadang kula panengah pun Arjuna nilar negari Ngamarta inggih kasatyan Madukara. Mongko boten wonten baban ingkang menawa nggon ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang puntes. Malah Werkudara ingkang sampun kula atur utus mbuktekaken wonten ing kasatyan Madukara nanjiaken dhateng sangya para nayaka milah sentana kasatriyan ewadene boten wonten ingkang nampi pitungkasipun kadang kula panengah pun Arjuna. Yo aku dhewe sing wis nampa dawuh mbarep supaya mbuktekake apa pancen bener Janaka lunga saka Madukara lan sawetara wektu aku lagi wae prapta negara Ngamarta munjuk atur ngersaning mbarep kakangku yen to pancen kepara nyata Janaka ninggal kasatriyan. Mula gandeng samengko wis katon rawuhe Kresna apa dene Baladewa kakangku. Malah tumrap aku iki dadi obor tumraping para Pandhawa. Sebab Kresna wis sinambiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Suwing para kadang Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget perkara iki Kresna kakangku aja mangku asta. Tegese ora nyambut gawe upaya menyang endi dununge Janaka. Nanging tak suwun Kresna kakangku budidaya piye supaya Janaka ndang bali marang negara Ngamarta. Carane kepiye lan ceranane apa kowe dawuh karo Werkudara. Aku ingkang bakal sagung upaya lan aku sagung goleki Werkudara. Nggih. Yen Siadi matur ingkang kaya mengkono padha karo Siadi kuwi mojokke karo pun Kakang. Ora jeneng aku mojokke lawan Kresna kakangku. Lho la iya. Lah tembungmu kaya ngono. Saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa?
Kresna kuwi kewajibane urip ning alam padang. Kewajibanmu apa? Aku minangka pengayoming para Pandhawa. Akeh sing padha nyebutke yen Kresna kuwi kusir Pandhawa kreta lan jarane. Monggo kreta lan jarane lagi rusak lan ora gelem mlaku. Kena apa kusire ora gelem dandan-dandan. Kena apa kusire mung meneng wae. Kuwi jenenge kusir sing kurang tanggung jawab. Ora melu marang kahanan kreta lan jarane. Kosek to. Aja ngono, Dimas. Yen Siadi matur kang kaya mengkono pun Kakang darbe atur kelawan Siadi lan pun Kakang bakal ngandhakake ingkang sejatine. Sejatine piye? Werkudara, piye? Kowe iki dadi kakangne Janaka wis suwe, kok ora apal watak wantune adimu lanang? Monggo kowe srawung karo Janaka kuwi padha-padha putraning Paman Prabu Pandhu lan Bibi Kunthi. Yo, mestine luwih apal Dimas tinimbane pun Kakang. Ning gandeng Siadi kuwi nuwun sewu, rada ora gatekan mula ya ora apal karo watak wantune Janaka. Pun Kakang ning ngapal watak wantune Janaka. Watak wantune Janaka piye? Janaka lunga kuwi aja nggersah rasamu, aja bingung pikirmu. Ora bingung, sababe apa? Mbarep kakangku sing bingung merga Pandhawa Gothang ora ganep limo. Werkudara. Janaka lunga kuwi perangane ana 3 perkara. Perangane ning 3 perkara apa? Siji, ya kuwi payo-payo katemping Samirana, angka 2 Wikuwaldaka, angka 3 kenya Jinatukrama. Kabeh mau ora dikena diurutake. Mung petungane saka ngendi nggone ngunceki kabeh mau padha. Tegese piye? Wikuwaldaka kuwi tegese Janaka mesti bakal ninggal kasatriyan yen to ana pendhita, yen to ana resi ingkang wasis, ingkang pinter, tur ngelmune dhuwur, Janaka kuwi ora bakal kendhat. Tansah necep ngelmu ning Brahmana mau nadyan taunana windanana ora bakal rampung yen durung entek ngelmu ning Brahmana mau. Yo, angka 2 payo-payo katemping Samirana tegese yen ana negara ingkang keteman mungsuh mongko Janaka ora disuwuni tulung dening ratu mau, ning Janaka gumregah jiwa kasatriyane mesti bakal bengkas angkara murka. Yo, ing angka 3 kenya Jinatukrama, aja mbok petung nganggo petungan sing elek. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang ayu wis ing warna Janaka ora kere mesti kayonake wong wadon mau. Nanging pun Kakang matur, aja mbok petung nganggo petungan elek, merga Janaka ngrabi putri kuwi diitung. Putri mau iso ngangkat derajate wong lanang apa malah ngasorake marang derajating wong lanang. Janaka nganggo petungan. Yen putri mau kanggonan wahyu, mesti karo Janaka dipek bojo lan binaya ngono nego kasatyan Madukara. Yo, sakarepmu nggono merdekke tegese Janaka lunga. Sing baku rasah kakehan gunem tanpa guna. Janaka bali ya saka kowe, ora ya saka Kresna kakangku. Yen ora sagu balekke Janaka nang negara Ngamarta, gunane apa ya dipujangganing negara Ngamarta Kresna kakangku. Kresna sinayang mangkelung mintonaken tiwikramanira kang miteran ing asta dereng ngantos pariprasami Mbalancana ingkang tumiyup saking dirgantara nenggih Jawata ing sithik pangudal liwang pikula Narada werkencang warudayang Pak Pangkera aja kaget ulun ingkang prapta ya Pandhawa Kresna Baladewa.
Pandhita kang kinare wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone pukulun ndadosaken kagat rawujeng andika pukulun Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tampa Puntadewa pangestuna namanana Narada hakekku aku ngaturke sembah ya Werkudara ulun tampa pukulun ngaturaken sembah Kresna ulun tampa pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing wayah pun Baladewa ya nata mandura ulun tampa karya bombong tias ulun nyuwun pangapunten pukulun kenging menapa kula badhe mandhap saking dampar teka paduka mboten ngeparengaken dosa menapa ing badhe kula sandhang ngatasipun panjenengan menika Jawata teka kula wantun malang kadhak wonten sak ngajenging dewa Gusik ora ngerti ta kita ora mudhun saka dampar iki ora apa-apa merga dina iki ulun wis ora dadi dewa resmi tok ora dadi dewa wow aja cengengesan kowe iki dewa kok ora dadi dewa Gusik Werkudara aja ngeni karo aku aja ning aku matur apa anane sebabe apa ora dadi dewa wegah kenapa kok wegah kayangan wis malik kayangan wis ora dadi papan punjer-punjering kautaman kayangan wis dudu papan sing suci nanging kayangan wis kebak angkara murka mula aja nganti ulun klepetan dedosane kang padha tumindak angkara murka ulun nyelahake kadewatan ulun tumuli mudhun ning jagat kayangan kebak angkara murka mesti eneng lelakon gage kowe crita ana lelakon apa lah nek kowe takon ngono iki tak jlentrehi nek kowe takon apa to sebabe Trada kok ora dadi dewa iki iki nayaka anyar kok sliwer-sliwer iki wah iya ulun ki anggere arep crita kok weruh panganan ki lali wis gagi dewa aja cengengesan ya ngene ya Werkudara anane ulun ora dadi dewa iki merga ulun nyelehake kadewatan sebab nalika semana Hyang Pilun Jatimurti arep matedhake kanugrahan kang aran Wahyu Purbaningrat apa to Wahyu Purbaningrat kuwi wahyu lalanging jagat lancuring bawana ganeping wahyu cakraning rat peranganing purba sejati kelingan kowe yo kelingan Kresna kelingan ora inggih kemutan bul Baladewa kelingan ora iya kemutan bul nalika semana wahyu purba sejati kuwi ana papat cacahe cahyaning rat reksakaning nyat yuwananing rat wimbaning rat cahayaning rat ditampa dening Permadi reksakaning rat ditampa dening Kresna yuwananing rat ditampa utawa wimbane rat ditampa dening Sembadra reksakane rat ditampa dening Kresna lah sing wimbane rat ditampa dening si Baladewa ya kuwi Wahyu Wadat iki kula kemutan nalika semana Janaka entuk cahyaning rat kanggo ganeping cahyaning rat supaya bisa nurunake wijining ratu tanah Jawa kudu kedunungan wahyu lananging jagat ya kuwi Wahyu Purbaningrat yo sabanjure nalika iki Janaka tapa ngambang ana ing segara Janaka tapa ngambang ya bocah minggat lah ya minggat ki tapa ngambang ning segara ya Hyang Pilun Jatimurti wis paring dawuh menawi ngaten Kakang Wahyu Purbaningrat menika pancen mesti dawah datengan putu kula pun Janaka babak anglayani jujul lan usuli sowane Durga Bathari Durga pukulun Bathari Durga sowan dhateng Kayuwangan iya wigatosipun ya biasa nangis merga ditangisi karo anake Dewa Srandya kepengin dadi lalanging jagat lancuring bawana nalika semana ulun wis kemutake Walanadi Prawesi Bathara Guru pukulun di sampun ngantos goyah lho kedah tetek penggalipun sampun kados mekaten menika mangke menawi panjenengan dahar aturipun Bathari Durga kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ning Durga ki pancen bocah wasis kok mulai iso malik paningali Bathara Guru sing maune jejeg imane bareng weruh Durga imen sing ora kuat
Wekasan apa sih diaturke Bathari Durga mau terus didhahar dening Bathara Guru. Bathara Guru dawuh yen to purbane rat bakal ditampa dening Dewa Srani. Bathara Guru maring ngampil Lembu Andini marang Dewa Srani kinen tapa ngambang padha karo Janaka. Lan tak tonton saka kadohan Bathara Guru marah wujud pusaka dadi srana patine adimu Janaka. Wah. Bathara Guru teko pakardine kaya ngono. Wah, barep kakangku Lilanana aku tak munggah ning kayangan. Tak paranane Bathara Guru. Oh, sing arep munggah ning kayangan ketemu sapa? Iki nek ana wong crita dirungokke ta Werkudara? Lah piye? Lah piye? Aku ora wis kandha ta? Dewa Srani diparingi ngampil Lembu Andini. Bathara Guru malik panah. Ya ta? Panah mau dadi srana patine Janaka merga ora bakal ana gaman sing tumama marang adimu lanang merga saka digdayane adimu si Janaka mau. Mula Bathara Guru malik wujuding jemparing supaya iso dadi srana patine Janaka. Lah nek kowe munggane kayangan ketemu sapa? Kabeh iki wis ora ana wis do mudhun kabeh. Ulun wis ditok karo Bathara Guru dipecat. Nek dadi dewa kok suwung kana suwung. Ora ana wong, tukang kebon tok. Wah, Kresna kakangku. Aja meneng bae. Mobah musing Pandhawa anut ngendikane Kresna kakangku. Werkudara? Nggih. Koko Prabu nggih. Lelampar menika mboten sampun ngantos dipun anggep enteng. Ya, karepmu Werkudara, lelakon iki aja dianggep sepele. Iki bakal gondol nyawane adimu lanang. Mula kang saka kuwi anak-anakmu Kretna, ayo dicaketi segara nyekin arya apa adimu si Arjuna. Wah, barep kakangku aku njaluk pamit. Aku melu, Kresna aku melu. Nggih monggo, Setyaki budal. Swawika Prabu kula dherekaken. Pukulun lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi Pukulun? Pukulun lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi Pukulun? Nekula Sedewa luwun maring adhawu. Apa Pukulun Bathara Narada iki sare? Sajaipun mekaten wong netranipun tingkem kados mekaten kok. Mbok coba jawilen wong ya mbegogok kok ya iso sare. Apa dewa ki ya sok turu. Lho la inggih to ya wong. Dewa kok ora entuk sare. Pukulun. Nun sewu Bu. Ah, perkencang warudayang papak mong bakmi goreng. Godhog ding. Lha iki kok sepi piye, Puntadewa? Menika sampun sami bidal wonten gising samudra. Kowe padha kepenakan ning negara Ngamarta. Tawat-tawatane lakune Kresna Baladewa Werkudara lan anak-anak Pandhawa supaya mberat reget sing tumanduk ning penggaling Adi Pramesti Bathara Guru. Kula sumanggaken paduka Iwang Pikula Naradaya. Limawurawu ya nggih.
paman apa wartaning dadalan anake wong mati mati keneng apa mati dikani ngoyo suduk caca praptek gigir sok manyo ilang raganyo terus ngaglah bergagah tumuju ning gising segara sapa takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki sapa kowe prajurit baris bibit nganti ora iso diterabas dening sapa wae prajurit tunggul Malaya abdi ning Sang Prabu Dewa Srani aku tumenggung Bang Bong Sing Seng aja waton bisa ngucap kowe semingkir apa ora ayo papan kene bakal tak nggo liwat aku arep tumuju ning Gising Samudra ora kena aja kok jamak lumrahing menungso nadyan kutu-kutu Walangatoga ora kena liwat papan kene kudu bali yen aku bacut kowe ngruda paripeksa karo aku apa kira-kira wani karo aku sing tawedeni apamu ora gelem biyak barisanmu aja takon dosa babati gamanmu waduh sugih kendel bondo wani sumuk nyawamu nidam terbelo keparat wani karo aku apa kelakon merubuk nggon musuhan pangeling Gusti ora sakokian gunung tanpa guna maju jangkah kepruk tangane Setyaki ora pecah dadi papat ndasmu gurone wedian kuwi tenan apa piye moro yen ora percaya jajalan kene marganing patimu moro maju leganing ati iki
Ya. Edian wonge murup sak tebok dadane sapa Gatotkaca sapa salukat Katut Barat jebol dadamu ayo gage ngantemo mati dening aku hot wah modiar kowe ai Lamuk niming nganggo nyingil. Nganggo nyingil. Hah? Ayo mawon nyanyi. Ayo kaki maju. Mati ya. Sok meneh iki nganggo rasa kamanungsan Dimas. Perang kok tanpa nganggo rasa kamanungsan. Prajurit cacat tok antem tok candak tok pendem urip-uripan. Mane kesel. Perang blabla-blabla iki marai kesel ning awake, candak sikep tak jak ambles bumi modar ning jero wonge. Terus mengkane ngegaki Maijan jenenge sapa? Duh ra takon aku. Wah, lah kok kebacut mati ra takon, Kang. Sesuk meneh aja ngono kuwi mesake prajurit. Yo, Kang, yo. Rampung kabeh, ayo Dimas. Mbah. Enteng kecubyuk ki ngapa? Wong didhawuhi karo Gusti Prabu Dewa Srani supaya kon jaga pesisir. Ha? Kok malah teng kedebuk ki ngapa? Enten tiyang ajeng dugi segara. Sapa? Namanipun Sentyaki. Ngakunipun Senopati Ndwarawati. Sentyaki? Nggih. Terus gelut kalih kula. Kowe iki gelut terus Sentyaki? Nggih, Mbak. Menang apa kalah? Pangestunipun kawon. Lah, betul. Lho kok betul pripun? Kowe tak omongi ya sok meneh iki nek arep gelut ki taren karo aku. Luwe-luwe iki laladan gisi ing samudra tanah Jawa. Ya. Bel. Nggih. Nek kowe ora takon karo aku, kowe rekoso uripmu. Sentyaki iki wong peng-pengan.
Awake cilik to? Nggih. Mripate nek menteleng abing kena. Nggih. Brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Nggih. Kae digdaya sekti kalintang jayaning perang kae Senopati Ndarawati kae ditamani pusaka ora apa-apa bebasan tinata mendat cinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Paham? Nggih, Mbak. Kowe itu menggong anyaran kok mungsuh sencaki iki demen modar meruput iya kowe. Iya. Tangane atose Raja Mak. Ora mung tangane, sencaki iki suarane wae atos. Nggih. Wis ngono mulih kono. Nggih. Genduren. Lho. Kok genduren pripun? Tangga teparo dikumpulke, kowe ngucap syukur. Gendurenan tangga teparo dikumpulke nek kowe ora modar musuh sencaki. Wis untung kowe. Nggih, Mbak. Matur sembah nuwun. Mundur kono. Inggih. Wih, jan tangane atose Raja Mak. Kula diantil bola-bali niku rasane kaya arep pecat-pecat nyawane. Aku ora tok pecat sisan. Mboten sampeyan niku jane tresna kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing ngayal-ngayal kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula semanggaken. Mbah, Apa meneh? kula ki nangge tiyang medun saking dhuwur diadani murup sak tebok blerengi. Wonge mabur. Nggih. Kula takeni namine Gatotkaca. Kowe perang karo Gatotkaca? Nggih, Mbah. Iki ya ngono wae. Mulih kana. Gendurenan. Lho, Ngucap syukur kersaning Gusti, ndasmu ora ilang. ndas kula pripun? Gatotkaca ki otot kawat balung wesi sungsum gegala lan sak piturute wong nyandra entek kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih nang kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Napa nggih, Mbah? Domongi aku ki meh pindho kelangan ndas. Mungsuh Gatotkaca. Lho, sampeyan biyen mungsuh Gatotkaca. Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani wong kekuatanku sepira ta. Ngaten, Mbah. Heeh. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Kula tak mundur mawon. Kana dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dama-dama iki meng kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Simbahya ampun wonten to, Mbah, kula marahi isin lho. Lah nek jenengan ngendika kaya ngono terus kula niku selirane selira tuwa. Wegah kula nek selera tuwa ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kudu nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbak. Kan brengos ki dienggo membuat keri. Supaya wong ki senengan lho, Mbak. Iya, kana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gisi ing samudra kowe njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbak. Simbah ngaso. Simbah ngaso, bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Nek ana murid ku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gising samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dienggo lenggah nang pinggiring samudra. Ayo. Ayo. Candhak tanganku, ya ampun tak urut. Sekanggan cengal medhen. Meksena marga layu dening tanganing Sahara.
Biasane Sukini saiki tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbok siji aku ngrampungi 3 kelakon legane atiku. Setyaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setyaki. Ya ampun. Aku nek karo wong suara gede iki gairahku memuncak lho Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Brengosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to Mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Loh, ya maju perang mosok ya bal-balan ya ora mungkin kok. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis. Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Medhok banget iki. Rada modern sithik to Mas, rada modern sithik perang karo aku ya. Ya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi yo. Aku wis ket sore mau blas ora ono wong kenyang blas lho Mas. Ya saiki yo. Ayo to Mas. Ora senyum-senyum ngono wis lah rasa ndak nganggo negosiasi. Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung, rasa ndak nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok muncul? Ya ampun padahal tak gratisi lho. Mas ora gelem ya ampun. Mas, didadekke to Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur. Wonten apa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa iki? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan, kula ing badhe ngadepi. Kula sampun ngeleki lho nggih. Kula semanggaken. Aduh gantenge, aduh. Asemi kene wis mlumah kono lunga. Ya ampun, masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho. Aku yo nek ngilu yo kayane ya sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi. Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kae Dimas Garu kok kok mabur bantre ra jamak-jamak. Aduh. Ternyata musuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike barang. Oh ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas. Turunannya orang-orang Pak ya. Kok masep ya ampun, lemon ndlepi alon-alon dadi kelingan sing ora-ora. Ya ampun, ya ampun.
bayanganku tekan ndi ya. Masa iso mandhep ngono lho. Enggak kok. Grisene. Diwasan, Pak. Nggih. Prajurit sing jaga gisik segara ampuh kabeh. Kakang Raja mlayu, Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Setyaki mlayu. Edan. Ben gawe isine bapak. Kadal. Ya ampun aku latah elek, ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digegu to ya ampun. Raden ora gegu ya to. Aku isin Raden mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah ya ampun, ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mula tak ajak selfie. Iki sapa? Sahara. Wah. Kowe sing ngundurke Setyaki Gatotkaca. Dek mundur dhewe kok. Rawane regane. Terus mundur. Wah, Sapa, Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena ta? Tahu ketemu lho Mas, mosok lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok neng. Iya ta Mas. Biyen Mas Eno metongkrong ning motor ta. Au. Mosok kuku dijedulke cangkem. Antasena Jaidan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Eno lunga ya, sasake ora ser karo aku. Ngopo ya, Pak? Ngopo-ngopo ndasmu iki? Wah, wong gerang ditokke banci. Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Ngene ya. Pakde ora tak pakake ora. Antasena, Pakde. eneng apa Antasena? Anu, eneng banci. Waduh. Rek ayar tapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah nek Pakde ora lenggah kene wae rasa tekan ndi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Loh, ampuh banget, ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Loh, kowe kok ora nunggoni aku piye? Ora usah, aku tak lunga wae. Ndang pak ambiar. Ndang bar ambiar. Ndang. Ya ampun. Padha karo aku. Dedeg piadeg ya padha.
Ya Meng. Iki kok awake warna pink. Valentine Day. Antasena. Piye? Iki apa mungsuhe? Ayo kuwi ampuh banget. Ora kok. Iki aku malah bingung iki. Iki wong brengosen kok brengesan barang. Kan aku kan cowok feminim. Premium piye maksud? Feminim dudu premium. Ya ampun. Masa ora ngerti lho feminim. Ora kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Oh galak iki. Oh keras. Iki maine mesti keras, mesti nganggo didengkul celeban. Aku suka, sangat suka. Daripada diem-dieman. Sapa Mas? Baladewa. Baladewa. Ora percaya. Lho, kok ora percaya iki? Kowe iki mau takon apa? Jenenge Baladewa. masa dawa. Bosok kupinge. Baladewa. Oh, krungu. Rada dawa. Rada dawa ndasmu kuwi ora. Ora kasar-kasar. Kasar wae kowe iki mungsuh ora dikasar iki piye? Karepmu apa? Perang. Apa? Perang. Ngomong sing cetha, cangkepe apa kok omong digeget. Karepmu apa? Perang. Cangket jejekan dan perang. Ngejak perang. Iya. Perang karo aku. Oke. Akhirnya. Nek ora ngono ndak ora dadi ya. Lho. Iki piye kok digandeng iki? Lho, jare perang. Ayo perang ki jotos-jotosan. Jangan Mas. Jangan. Aja Mas loro Mas. Perang halusan wae. Sampeyan kok meneng wae tak perangi ya. Ya. Antasena. Piye? Kowe ki rene kok. Iki piye aku bingung Antasena. Iki aku ki mungsuh sapa? Lah ya iki. Oh, Werkudara kowe kalah ya mungsuh iki. Bapakmu kowe kalah. Wah, Werkudara ki menungso apa to kowe kalah? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis, serang terus. Oke. Bar ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane, Mbak? Bles lanat menungso lanat kowe. Wah, monster dene polondo. Jalo monster ora piye kowe? Kowe wani monster. Satu kok nganti nek dhuwure wong tuwa. Mbah. Oh. Mbah. Iya. Itu pasangan kula dadal. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa mundur wae aja nganti melu-melu perkara iki.
Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta. Kanggo mitiraning asta aneng asta. Wah, kuwi jane ngopo cekikikan ngopo Kresna? Wong edan iki ora kaya Antasena lho. Wong kok bambunge kaya ngono. Lho, kepro watu ndase. Iki ora kok isih do dendam ki ngopo e? Wong wis lunga wis ora ana kok isih do dendam. Wah, apa tumon? Werkudara kuwi senopatine Ngamarta. Aku nek gelut mesti pilih tanding saurane Ratu Digdaya apa Ratu Buta sing sak bobot karo aku. Gara-gara cengus siji kae. Isin. Sekali-sekali to. Iki tunggal dene iki. Ratu Mandra ki nek nesu gilani kok. Wah, edian. Aku ya isin. Antasena. Piye, Pakde? Sok ora kena kaya ngono nang ya, Ger. Aja kaya ngono. Iki ki wong tuamu iki senengane nek mbok beda wong tuwa sak enake dhewe. Ha ya ming tak coba. Bapak gene ya ora urung kalah ya ming karo kaya ngono. Wah, ora kalah aku gila. Merinding kabeh. Wah, omongane wing gilani. Mau jane mau ireng barang arep tak gathuke mau laitan ku tak senjata cakra gundulmu kowe. Kresna ya arep tempuke kaya ngono. Wis ora usah dadi rembug meneh. Sing wis ya wis. Sesuk dibaleni. Ora dibaleni wis sesuk. Wegah aku. Aku nek perang karo Antasena nek diapusine ditenono wak bledik nganti sak mudarmu. Mau ora usah melu malah ora ana kejadian. Werkudara ngomong kejadian apa? Sing isin-isinke. Wah. Tonton wong sak donya Werkudara kalah karo banci. Setan. Ora apa-apa. Hiburan kok, Pak. Ora. Antasena, piye? Putra-putra liyane kadang-kadang mungkinen mapan gisik samudra sisih lor. Ya. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu jagi gisik samudra isih kidul. Werkudara, piye? Kowe karo aku aja pisah. Jejaga sisih kulon perangane mengko nang sisih wetan dikupengi mengko rak katon adimu lanang. Ya, ayo tak derekke. Mareka den prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi blegegek ugeg sadulita mel isih katon mencorong tejane nadyan saya adoh saka gisiking segara. Nang isih ketok ditonton saka kene nala galing. Nggih Pak Nindara Janaka, wah jan kaya ampuh kaya ngono ya terus. Ha iya. Ayo lho ta anggere ana ombak kok Ndara Janaka mumbul dhewe iki kepiye ora elok kuwi. Heeh wah jan. Wah ya saya adoh. Piye Pak kae Pak? Aja kuwatir ndaramu wis bisa mesu hawa lan nepsu. Mula ora aneh nek ndaramu kuwi nadyan ning telenging banyu isa kumambang. Ora kerem jroning banyu.
Edan tenan kok. Aku nganti elok tenan kae to. Wah, aku nek iso ngono kae nyabrangne ndi-ndi rasa dadak numpak kelapa. Apa, Gong? Kelapa, kapal. Kok iso nganu ya, Pak? Iso kaya ngono ya Ndara Janaka. Iya, daramu ki ampuh, heeh. Karang ya. Panen ampuh tenan kok Ndara Janaka. Ya ora kurang ajar kuwi. Ora kurang ajar kuwi. Ning pinggir segara kok ngadep bapakne kok meringis-meringis ora. Waduh. Wis kekapyo ombak, Tru. Bali nang gegerku. Ndulane ora nang kene, gak kowe. Ora migat ngono. Wah, dadak kanggo gulung-gulung sik iki. Men resik ora. Sing prayitna ngati-ati. Saya cedhak kanugrahane sing digayuh ndaramu. Mestine bakal saya gedhe pacobane. Nala Gareng Petruk kowe Bagong. Oh, waspadakno sing setiti tenan ya Tole nggih, ngestoke dawuh, Pak. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lor kencanging risang mawe gandrung kumambang nitih lembuandini sang dewa srani nalika semanten ngestu padha dawing Kang Rama Sang Hyang Jagat Girinata miwah ingkang ibu nenggih Sang Pandya Bathari Durga ing cipta sanggaya wahyu purbaning rat sakala saya cedhak anyaketi papaning Sang Arjuna nggene para lampah tapa kemambang sigra musti pusaka jemparing paringanipun ingkang ibu nenggih Sang Pandya Bathari Durga nalika semanten lumepas punang jemparing kenging dadaning Sang Arjuna untal kaprapal kendang kapracundang dawah gisi ing samudra geger Sang Yamanapana kawan wau.
kon Ndara Janaka aja nganti kena apa-apa reng haya. Kowe karo aku kudu mubeng gisik segara supaya Ndara Janaka le tapa nggayuh kanugrahan iki supaya iso lho. Den kenging napa Ndara? Wah, mer. Walah jan wis kena apa iki, Tru? Wah. Petruk ngopo? Ndara kaya ngene, Pak. Pasuryane kok biru kabeh. Kaya kena racun. Iki kena ngopo? Iki Ndara kena ngopo? Engko nggih Ndara nggih dari iwak kembung. Lho. Iwak kembung dengkulmu mlocot ora. Kuwi kan beracun, Truk. Nang segara kan iwak kan ora enak kabeh. Iwak kan beracun kabeh. Dadi aja nganti ngawur mangan iwak racun. Iki omong apa iki, ora? Mbok menawa Ndara keracunan. Ora bakal lakon Ndaramu kok dahar. Buron toya nganti kaya mengkono. Wong Ndaramu iki lagi tapa? Iki mesti ana ngopo-opo. Petruk minggir gareng aja tok rungkepi tak deloke kaya ngopo kahanane. Ajar lho, Pak. Ngopo? Aku iki takon nitik Ndara kena apa malah? Ngono kuwi ngapa ngono kuwi? Kuwi maksude apa? Aku kuwi kaget. Kaget ra ya. Aduh, ngono. Kaget kok. Kuwi ngapa ngono kuwi? Kuwi kepiye maksude aku tak takon? Wah, pancen setan ora. Kuwi mundur kene. Sawangen dadane Ndaramu Janaka. Petruk, Nun, sawangen dadane Ndaramu Janaka. Kaya ngopo ora? Lho. Kok kaya ana tatu kena gaman, Pak? Apa iya, Truk? Lho. Kok kaya ana tatu kena gaman? Bagong delok dadane Ndaramu ora. Lho. Kok trepes ra ana apa-apa. Kok kaya ana tatu kena gaman. Wah, kaya dibor ya, Truk. Wah, la elok tenan. Ngece bapakne kowe. Jenenge sengit aku. Anggere kaget kok mbok ya kaget ndang. Petruk, dalem, Pak. Ndaramu gendongen. Iki sapa sing arep nambani golek ana sinuwun Ndarawati Petruk. Ndaramu gendongen jaken mlayu bengno. Iki golekno tamba. Wah, jan wis Pramara rek mangusamya ngambreng kati karunaning kaswasih dosang kandha Astratmaja. Werkudara, nggih. Nganti tekan sepene lah kok swasana samudra isih katon anteng. Jinem ora katon ana lenggahe adimu nggone nglakoni tapa kemambang kaya sing diaturake Wang Pikul Narada. Wah, apa tumon? Lan apa ya kelakon Narada kakek Kugara karo titahe. Mesine wae ora. Mula kang sangka kuwi sabar sedhela ya Yayi. Aku percaya ngendikane Wang Pikul bakane putra mau sayekti mesti ana nyatane. Ya. Aku ya bakal sabar ngenteni nang endi
jlamprung gone nglakoni tapa. Lho, sapa kae? Syukur alhamdulillah ya Allah. Seneng banget kula, seneng banget sampeyan teng mriki, seneng banget. Petruk kowe ngapa gedabikan iki apa? Niki. Lho. Kuwi Janaka to? Nggih. Lho. Jare Janaka to apa kemambang ana ing segara? Nggih. Kula sing ngetutke ket winganane pun suwe banget. Lah kok kuwi Janaka nglumpruk tanpa daya ki kenapa? Dadane wonten tatu. Tatu gegaman niki kula delok ket mau kula gendong Ndara Janaka niku saya anyep. Wah, jlamprung tangi. Oh. Ketingasan Ndara. Lho, Bagong nggih. Ngopo? Gareng matane ana tatune. Tatune nggon mata apa? Manike ora kompak. Lho saduk kowe. Mau jarene arep go gayeng-gayeng kok malah ngirok-ngirokke wong tua. Petro. Nun. Adiku ya kene. Mboten ngertos Ndara niku wau bapak kongonan kali kula. Petruk gendongen golekno tamba dilalakon Ndara Kresna teng mriki. Kemasang Yogya katujuhe ngene. Dan Sekar Cangkok Wijaya Mulya Ndara. Ndara kula niki ndak kesuwen. Iya mengko aku yang bakal nambani. Ning coba Petruk coba lumahno Arjuna iki. Tak tontone, tatune kaya ngapa? Kunjang kanjeng langit babat katon lir kincanging risang mawe gandrung ngapa reng kuwi obah kaya nyenggol kakangne nganti cemplung selokane aku ayo ora sengaja dengkulmu mlocot lah dalah ora pati nduga mono Werkudara Nggih. Tatune lah kok kaya mengkono gegirisi temen. Wah, kira-kira iso mbok urip ki apa ora? Janaka durung wancine tekaning mati. Mestine iso tak uripke, tak ungkuri Sekar Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wah, ora mentolo nyawang adiku. Arjuna wonten paring adhawu. Kowe ora krasa lagi wae kowe tekaning mati. Enget kula wonten pewujudan gegaman temantuk wonten ing dada. Sengkel mboten saged unjal napas. Tumunten kula kendhang kapracundhang kontal kaprapal dumugi mriki. Mboten mriki mrika. Lah kok aku iso tekan kene? Nek ora ana aku sapa sing gendong? Nameng batur-batur ringkih-ringkih ngene iki sini. Kowe gendong aku Petruk. Sampeyan niku kula labuhan kula gedhe karo sampeyan. Iya, matur nuwun. Hah? Matur nuwun. Iya kuwi. Ameng matur nuwun. Arepmu ngapa arepmu? Ha paling ora ya pira to pira. Nek aku entuk 50 kowe 10. Kula apa? Kula glinding ya. Kowe kerep ngapusi kok aneh-aneh ora. Petro, nun. Kowe jaga Janaka ta apa iki mau bapakmu apa ora? Kali bapak kula. Lah bapakmu nek ndi? Lah nika mriko. Kon rene. Nggih. Minggir. Tenjang.
ora kejem-kejem terus. Kowe ki ora eksis kowe usuk-usukan ngene. Pincang kira. Timbali. So, iki. Timbali kok meneh. Kula wonten dawuh, Ndara. Semar, kula. Kowe sing ngerti marang lelakon iki mestine kudu iso nyeritake, nggih. Lumaraping pusaka. Kula niku jane wis ngerti. Ning pancen kula singetake. Merga sing ngembari sedyane Ndara Janaka niku kejaba rene kejaba mung tiyang sing sajake mboten seneng kali Ndara Janaka nggayuh wahyu purbaningrat laraning jagat lan curing bawana. Lah ya sapa Semar? Mboten sah kula ajeng matur sing cetha ning sampeyan mestine wis tanggap lan sasmita. Terus kudu piye? Ayo. Sapa sing iso jegur telenging segara, iso tekan tengah, bakal ngawruhi kanan saknyatane. Perkudara. Yo. Mara remangus wamya ngambrang kadi karunaning kaswase dosan gondo astrat maca lengleng lalu mangulati Pedro nun aku dijauhi karo Kresna supaya jegur telenging segara nitik sapa sing tumindak ala karo Janaka ning tengah segara ngatos-atos lho iki segarane jero tenan yo aku ora wedi mati hak jegurane segara Pedro nggih ning atos-atos lho, Ndara. Yo. Den. Kula rasa, Den. Rasa, Ndara. Ujaring wong daplok ora bangling wah dewa srani sing tumindak ala karo adiku wah kandhake depol sing topo ning tengah segara ora pangling anake Bathara Guru Dewa Srani. Lah rek ngedapi-dapi timen Dewa Srani kok iso kemambang teng-tengahing segara? Nitih lembu andini. Wah, mangku kudu ting jemparing murup sak obor. Wah, setan ratatanan. Yo. Anak kula Petruk wau mangjak. Wah, katut. Katut apa mang sikep? Pak. Pak. Ngapa, Pak?
Petruk cemplung segara dikatut darah Werku. Ah, Ndara Werku Ndara iki paling mindhon gaweni senengane. Apa Bagong iso nglangi? Mboten. Kaenggo sing kali rak wong loro, Mas. Wah, werna-werna wae. Aja ana aku mati kowe. Wah kok ditokke kuwi banyu laut iki asin. Nang usus marai mengkeret. Lah kowe kok ya kelelep kok. Aku ya kelelep. Ya pancal-pancalan sirah nganti tekan pinggir ya, Gong. Nek ra iso slamet. Piye, Semar? Mang semingkir niki gawean kula. Madeg Lurah Semar Badranaya nalika semanten Angrantam Jaya Kawijayan eling-eling titising Sang Hyang Bathara Ismaya mila tanana mokal lamun dupi manjing telenging samudra kumambang tanpa beda Raden Janaka. Bapakmu gleleng kae bapakmu. Wah, bajigur. Semar iso ngono ya? Oh iya, Semar iki dewa kok. Aku nek ora iso nyanyi Semar isen aku. Wah iya. Piye, Gong? Lelep. Kelelep kok gleleng ora. Kaya ora iso kemambang aku, Mar. Ngati-ati ya, Mar. Wadan. Jaringke urang. Lho. Wong bapakne nang Tasgara jaringke urang. Enak banget lho, Truk. Ah iya ne. Semar ki arep ngrampungi perkara ora golek iwak. Wah iya. Heeh. Tunggu kene wae, Gong. Heeh. Wis tak arantam jroning pikiranku sarta jroning penggaliku yen Kakang Janaka napa pusaka tekaning pati mesti abdi-abdine do ora trima ladalah ora lida ujane wong daplok. Semar Badranaya, Kakang Semar Badranaya mlaku ning dhuwuring banyu sajake bakal mrepeke karo papaning Dewa Srani tiban pusaka jeblok diadamu parat kowe. Petruk. Pak. Pak. Aduh. Pak. Pak. Oh. Gong. Gong. Ngapa? Bapak le. Lho, kok kenang linggis. Kenang linggis dhukulmu iki panah no. Kenang apa, Pak? Iki ditutut.
Pak, iki ditutut. Lah mau kok meringis-meringis. Kok meng tak beda. Tutut. Kuwi lah bapak iki metu petake tenan. Nah, yuk. Ora seru-seru. Ya. Petro, pucukane jendol, Petro. Alon-alon. Ha! Yuk mati blesetke. Baca nggo dolanan wong tuwa. Iki kene panah. Nggo dolanan modasmu. Ora, bapak iku sambate kaya aku mesake. Bagong jabut. Woi! Aku iki nang jabut sok cepet ngono iki lho. Sok kaget. Wonge sok kaget. Setan ora. Ora nganggo sraba lurung ana kowe. Amane selak jero. Adudot. Ayo mesake bapak mrinding ya, Pak. Maksir. Maksir atine, Mak. Pernyang. Jenggolmu. Kene gorene. Darahmu jane apa ndi? Wah, ya. Niki pusaka sing ngenengi dodo sampeyan. Iya. Niki mang balekke nika Dewa Srani numpak Lembu Andini. Iya. Mang balekke mriko. Ning aja mangkenake Dewa Srani. Dikenake sapa? Lembu Andini. Lembu Andinine sing diken. Niku nek ora numpak Lembu Andini nika ora iso kemambang teng banyu. Kerem modar. Iya. Niki digawa? Iya. Arep manah kok ora nggawa panah. Kok pujukane teles. Bar kenging kula. Oh iya. Tak panahi saka. Nggih, ngatos-atos, Den. Lembu Andinine lho, Den. Iya. Prayitna Lembu Andini ingkang tinitian Sang Dewa Srani kenging pusaka kedadosan saking Hyang Manikmaya. Kenging mestakaning Lembu Andini kontal punang Lembu Andini prapteng Kayuwangan Suralaya. Pusaka babar Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Dewa Srani kerem madyaning samudra tanggap Sang Hyang Pandya Betari Durga. Gansing langit kelap-kelapaton lir gincanging risang mawe gandrung Kakang Ismaya kula Kakang Setan kowe ping pira kowe nuruti karo Durga nuruti karo anakmu nganti kowe mengeng karo jiwaning kadewatan inggih piye
bendaraku nganti nek ora ana Sinuwun Ndarawati ndaraku Janaka wis sirna margalayu merga kena pusaka kedadian saka kowe nggonmu nuruti karo anakmu. Inggih, kula lepat. Lembu andine mbok paringke ngampil karo Dewasrani dienggo tapa ngambang ana ing segara. Apa dianggep aku ora ngerti? Iya. Apa dianggep aku ora weruh? Ya. Inggih. Kula ndodho ing saking ngalematan. Nek kowe ora iso ndodho sak kabehing kaluputanmu, dina iki tak sowanke ning nggone Sang Hyang Pikulun padha wenang. Men entuk paukeman, aduh Kakang sampun kula sampun ndodho. Buktine kowe ndodho keluputan, Wahyu Purbaningrat kula paringaken Arjuna Kakang. Arjuna wonten paring adal. Wis kita tuku kanthi laku prihatin kemambang ning telenging samudra. Kinarya jangkeping Wahyu Cakraning Rat Wahyu ning Kanalindran. Kita ulun wisuda minangka dadi lananging jagat lan curing bawana pitataning jalma. Sarana nampa Wahyu lananging jagat kang aran Purbaningrat Janaka. Mekaten Kakang, bukti kula sampun lenggana ing kaluputan. Ya. Sesuk meneh iki dipetung. Aja gampang kepilut karo tembunge Durga. Mengko kowe ndake keseluruh dalan sing kleru, dewa kok sasar susur tumindake. Ora prayoga Manikmaya. Inggih. Wis kana bali ya. Inggih Kakang, kula wangsul wonten ing Suralaya Kakang. Kowe kendang kapracundang digawa gedhe ning alun ana ing tengahing segara tango lamun kowe bisa urip. Ibu, ing menawi bab perkawis menika kula mboten getun. Menawi bab perkawis anggen kula kendang wonten ing segara kula mboten getun. Ning kula getuni pambudidayanipun Kanjeng Ibu Mospra tanpa guna. Durung tak jaluke aja kuwatir. Nggih. Arep apa kowe? Inggih. Inggih ngapa? Badhe nyuwun. Mbok ora sembrono. Dereng rampung atur kula. Nganti kaget aku. Badhe nyuwun Wahyu Purbaning. Itu to maksud lu. Inggih. Inggih Kakang Semar badhe kula maringaken dhateng pun Dewasrani. Ngerti ora? Mboten. Sik. Purbaningrat ditampa dening Ndara Janaka. Ndara Janaka wis resmi dadi lananging jagat lan curing bawana. Merga Ndara Janaka wis kedunungan Wahyu cahyaning rat piranganing purba sejati. Inggih. Kakang Semar niku napa dadak melet-melet barang iki ngapa? Ngapa dadak melet-melet? Ayo mulih. Inggih ngestaken dawuh. Anggere ganggu gawe dulurku sing lenggah nang kene ditelok kumbala geni. Ngestaken mulih. Inggih, Mabur. Inggih. Hop. Aja dhuwur-dhuwur. Inggih, keparengipun menawa. Pak wong tuwa yang ngono kuwi ora.
Wedian. Gong tandane. Arep Bedhahi Durga ora? Masa ora? Weruh. Wedian. Bedhahi Durga iki cobo. Heeh. Dewa kok suwek. Masa? Oh, jajal jual ra karu-karuan wae. Karete jero nganti ketok kok. Kolore nganti ambyar-ambyare lho kok. Kaya iki wae. Wah. Setan iki ora. Bulgonamu. Kewan iki. Tak kira nek Durga. Mosok Durga kok cerobo. Ya aku itu wah setan. Bali nggih Bali. Ibu. Nang ngaten kula gagal anggenipun bados lananging jagat lan curing bawana. Sesuk mangsa kala ana wahyu tak gayuhke ning bab iki. Cupeten semene gegayuhan miya Dewa Srani trimane kowe karo aku mengko malah kewirangan Bali sewae Dewa Srani Bali. Wah. Wah. Ratu Gustiku ora ento wayu hampyak awur-awur. Arsa madange jagat tok mungo-mungo sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara Janaka pun kundur. Yo. Pikantuk kanugrahan wahyu purbaningrat wahyu lananging jagat. Yo Semar. Mugi-mugi dayanipun saged dayanana dhateng wewengkon mriki menapa ingin dipun gayos saged kasembatan sing dijangka isa keturutan. Yo. Nampi purbaning utawa berkahing Wang Mahanasa Ndara. Yo Semar. Purnaning gati gandeng sampun paripurna. Kula pribadi lan minangka wakiling para kadang-kadang kula sedaya nek wonten lepat kiranging tata krami mbok menawi ageng-agengipun kirang nuju prana kula nyuwun pangapunten saged dipun namung kados mekaten menika sing ingkang wigatos mekaring budaya menika kinarya sarana nyambung pasderekan kok Den ya Semar Badranaya. Surasudira janing Kang Rat Sobracut kaping kula Darmastuti Rahayu Sami Makarya Rahayu Samya Pinanggih Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.